negara timbul tahunan iki ora bakal tentrem yen to bumi ini ora ditanduri bangkene Semar. Dina iki sapa wae sing memalangi nggonku bakal mondok Semar Badranaya. Ayo murgake poring klampit brungkat kimpul waton lanang kuasakno nyekel gaman buta berdua sing nanggon mapani pagupane warak. Aja nganti ro kang keri. Yen perlu bedolen sak kabupatene jim setan priplayangan klek-klek balung landak tong turi sundel bolong wewe gombel. Yen Semar ra diulungke marang penjaring sono ratu negara timbul taunan yo ngeling-elingen. Ratu negara timbul taunan Prabu Rudrapati jenengku. Kapornyata yen to Semar ra diulungke marang aku biyuki batang sayu to de. Pak kendhawula. Sonyo prasangka mintuya. Amung ereku mampang. Malatek mancala kukur sing sewa kulon amung lamat-lamat kene lek thank you.
mati ya. Ora mati ya gopo. Oi. Oi. Aduh. Oi. Ha. Tak salah. Aduh. Go. Sopo aranmu? Setiaki aranku. Wih, lata lah. Ayo. Ulung no. Semar Bodrono yo. Usung boyong Semar Bodrono yo. Besi ngelangkai bangke nih Setiaki. Yo. Yo. Ayo
maju wae. Pecah sirahmu. Dasar kabarnya toh, yo, ayo, ulung no kakang Semar Bodrono yo, bisa boyong kakang Semar Bodrono yang wis langkai bangke ini, Anoman, wah, mutiar, wah, ora bobo, wah, edan, wah, loh, ora bobo, maju, wah, milio, wah, yo, loh. Dalah kena iki lah dalah woi woi aduh aduh mati aku oh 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 ayo awas woi at lah dalah woi oh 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 ayo angel mbak eh angel loh wah lek latihannya wis berjam-jam baleni yo hop guys hop lah hop alah iso ra tong masaman iki jane tak warahi lho kok kowe apa iso loh aku ki meneng-meneng tau ngetek wah ngetek nang ndi wis ra urus ayo baleni nganti iso hop ladalah hei hoi hoi hai aduh aduh kodar aku hoi hoi pakai wah ayo di tunggale
modar. Ayo. Ayo, maju. Kahang grosa sumber lindu bumi konjing umaludhuk kuntur katu latalah yo kowe bisa ngundurake wadyabala negara timbul taunan ora dadi paya pengawe iki bongkotane timbul taunan Patih Rudrayaksa aranku ayo nono ayo ning sarate mung siji ganti dalang ora ra iki ora oleh ngene iki keju tenan iki ayo gah aku tutung ne ayo wah mudar iki. Ramuntur dah akan tutup hilang tau. Ayo gendang.